Janjane Mbah dipaske sikile panjenengan. Nggih. Amit. Iki kok ngeten Mbah, dah ngeten. Amit nyun sewu. Nah. Kita mungkin niki dipantake mriki. Iki kan Mbah nak mboten kenceng mangke jenengan ida-ida pas awalan niku cepet. Pak Nadi. Iki dilem mriki. Nah, kok tak gantos sing mriki. Iki digantos mriki. Kira Mbak. Ben boten nak kemengisor to Mbak, nyaruk mriki. Belum ya. Oh iya, metra. Sampai Mas. Oh, Mas niki bikinnya tak dorok buri nggih. Nggih, Mas. suatu saat nak dari aja. Nggih. Iki bikinnya saya wonten. Ele niki kan sing alhan niki. Nggih. Pun